Seniman lan seniwati manunggale budaya seni. Warisan sing para wali, warisane para kiai. Alon-alon asal kelakon, mane-mane wong seduluran eman saten katoning wangatan. Jam 12 jam buka morning wis lawas mah ketemu maning. Bapak Umar Ibu Rasti tambah lawas mah tambah kuning, tambah lawas mah tambah gering. Gunung-gunung digawe sawah, angel pisan kabanyonane. Durung-durung digawe salah, bapane apis sing paling eman. Bapane apis bapane apis sayang. Kok dikit Kang, atraksi dikit ya. Bapane apis sing paling eman. Bapane apis aja lali masalah wase. Jangan gambiang bumune kuning, sambal goang pedas rasane. Tolong kakak